وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا أما بعد Eka Allah hormati, eka Allah takdimi Setuju para alim, para ulama khususipun Romo Haji Amin Fadilah selaku pengasuh Pondok Pesantren Nahdlatul Ulum Pondok Sunnah. Kita dengarkan mugi-mugi Romo Yai sekeluarga tansah pinaringan kesehatan kawijinan Allahumma amin. Lan sedaya para kiai yang hadir mugi Bapak Ibu kang dimulyakaken Allah. Para kiai-kiai yang hadir dan kula ketamatan diri yang alim kula dengan terjadi kata ingkang langkung layak ngaos mriki kula wau izin dene kalih bayi mendamin kula permisi bane wis kepaksa ingkang wonten nggih Romo Yai jane kang layak-layak iki ya Yai mendamin iki Mojokerto alumni sarang saling lah malis kita dengarkan Romo Yai yang hadir menerima sehat nggih. Dengan sedoyo mugi-mugi kanthi sangat sekali beliau menawa awake dhewe iki besok suatu rada angel dandulan sareng Yai iki. Allahumma senajan nate kembal sepindah wonten insyaallah niku kesahabatan barokah Yai ngoten nggih. Sedoyo jamaah kakung putri ingkang dimulyakaken Allah. Dalu niki kula lan hadir derek bunga dalam rangka memperingati tambah maju, tambah sae. Mugi-mugi betul-betul saged menelurkan santri-santri yang luar biasa. Allahumma amin. Ngeten Bapak Ibu niki mejane digeret mawon jenenge. Kita usah meja wong cilik di mejane ra ketok. Ngenang ra ketok. Dene ku nek wedane yo gak iso kene nenek. Yo boten arep-arep wong arep iki boten sae. Thomas. Jadi ngene. Pondok pesantren iku unik. Pondok pesantren itu memang khusus tiang sing unik-unik. Tiang sing gelem mlebu teng pondok, ngaji teng pondok itu tiang khusus. Mergo napa? Teng pondok niki nggo sedaya pondok niku sing dipadosi ilmu. Padahal liyane dijauh bagian tadi kita niku angkane Ba'dul Basra. Penduduk Basra niku ikhtalafa. Terjadi perdebatan hebat di antara ahli Basrah tentang al ilmu afdalu minal mal utawa al malu afdalu minal ilmi. Jadi ada dua pendapat. Setunggal ngarani al ilmu kusuman ngarani ilmu karo bodoh utawa budi. Mungkin jenengan itu nggih cara duwe anak pinter, pinter mondok suwi larang le kowe kok nek mondok besok dadi apa? Sekolah yo le kowe nek pinter ya lho. Nek pinter ijazahmu dhuwur, kowe kok iso dadi apa-apa, nglamar apa-apa duwe mergo duwe ijazah. Sehingga tak yang itu wedi mondok nek enten apa boten? Wonge teko. Lah nek santri kan teko paling sarungan numpak motor resilian. Lah nek kok Jepang kan motor mobile apik iki lho. Sing jenengan tampi sing pundi?
Wong kadang enten kula piyambak. Kula niku nggih ngapunten wong nikah tasih teng pondok, kula nikah tasih teng pondok ya. Sing ngakati nggih Mbak Fakih mengko tasih dikenah teng mriku. Kula wangsul jenenge cah pondok, kula niku ngapunten murni pondok, ijazah SD mawon mboten ada. Dicara ngapunten, cara bahasane sawah ra duwe, toko yo ora duwe, ape nglamar kok ijazah yo ora. Nek ora mara tuwa tatak ora wani. Boten. Dadi lho ngapunten saestu lho niku saestu. Dadi nalikane kula nikah niku mas kawin wis saka wong tuwa. Dadi nikah niku mboten gadah napa-napa. Mboten gadah napa-napa, duwene namung teng pondok niku ora golek dhuwit, goleke. Tapi nek dikon maca mungkin yo wani. Nek cah Jepang yo ora wani nek ngene. Tapi nek dikon tuku apa ora wani mergo ora duwe. Lah nek sing kok Jepang, nah niku kan apa-apa. Cara jenengan ngapunten nggih mergo mantune kok kono, jenengan nyuwun napa dipundasne. Lah nek cah pondok mboten. Perbandingane niki. Mulya utama di mantu sugih ora pinter, pinter tapi ora sugih. Niki kula jelasne supados jenengan iku mengke nek duwe anak pinter senajan gak sugih jenengan tetep bangga. Jenengan tetep bangga. Mergo wis pinter niku. Wis pinter. Mbok kula terus. Akhirnya jawabanipun saking Ibnu Abbas dawaken tetap antara ilmu bainal ilmi wal mal. Jawabanipun al ilmu afdal. Ilmu luwih utama tinimbang bondo. Senajan umume wong tetep ngarani bondo luwih utama tinimbang ilmu. Kula mboten masalah niku masalah pemahaman. Enggene kitab Tajul Arus Syekh Naqailah Sakandari nggih dawaken ngene. Innama yantabidu bisyai' ya'rifu qadrahu. Tiyang niku pingin ning gone perkara mergo ngerti derajate. Nek ora ngerti derajat senajan mending ya ora bakal pingin mergo ora. Dicontone ngeten. Halo. Enten sing gadah sapi napa nate ngertos sapi? Sapi. Gadah jenengan. Boten. Tapi ngertos. Sapi niku dikon milih. Duwe abang atusan sak tumpuk karo suket sak tumpuk milih pundi? Milih suket. Mergo sapa? Sapi niku milih suket timbang duwe. Mergo sapi gak ngerti derajate duwe. Duwe ku dipangan ra enak, nek suket kan dipangan. Nah saat ini dipindah. Jenengan sing ditawari. Jenengan lah. Bu, jenengan ditawari. Duwe atusan sak kumpul karo suket sak kumpul milih Bu. Kok beda? Jawabannya aku dudu cekel omonganku. Aku dudu sehingga milih. Lah enten apa tiyang-tiyang kalih duwe mbah sapa ae kok seneng mergo kabeh ngerti derajate. Nek duwe ki penak omonge. Nggih ta? Tiyang nek duwe penak apa to? Dereng mesti kuwi omonge kok. Munggo sing ra duwe pe. Sing di duwe mumet yo pirang? Lho kurang akeh. Modele ngono. Angel. Nek wis bedhe nek ngono ya. Sami suket karo duwe iki padha karo ilmu karo bondo. Mula ilmu iku innama ya'rifu fadlal ilmi illa ahli. Innama ya'rifu fadlal ilmi illa
illa ahli. Iki nek ora mondok ya ora iso. Nek mboten mondok ya ora iso. Innama ya'rifu angin pasti ngerti fadlan ilmu ing kotane illa ahlu kejaba wong ahli ilmu niku derajate penting hebat ora sing ngerti kejaba wong sing ndek ilmu niku. Dene ora ndek ilmu kon seneng ilmu yo angel jenengan amati. Wong sing seneng ngaji berarti wong sing ndek ilmu. Ora ndek ilmu dijak ngaji yo kalau ngaji jamaah ibu-ibu, wongnya yang pindah, kalau wongnya yang kuih-kuih, ya iki. Iki gak sopo iki ya enek ae. Ya suwi. Akhirnya termasuk belakangnya, ngaruh saya. Ilmu niku ngapunten, ora kabeh wong ngerti. Sing ngerti namun sing seneng ilmu. Wong ora seneng ilmu, ora nduk ilmu jenengan jak ngaji ya. Mergo barang aktif. Tapi nek kapan bondo itu barang biasa. Kabeh ngerti. Wong sing di ilmu yo ngerti derajate, wong sing di duit yo ngerti derajate duit. Sing ora di duit yo ngerti. Nek masalah duit, ngapunten lho nggih, sing duwe akeh kurang. Oke, sing ra duwe nek golek ya kaya mbuh mergo pahamane kono duwe penting nek ilmu ora. Halo. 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 Ngapunten nggih. Sepuntene mulai jane rada dedeg-dedeg pikir wong alim-alim, tapi piye nek kula dikei Joko guru kula iki sepuntene. Kowe nek ngaji jatane ngene. Aku gagak kowe kabeh tunggak, aku gagak kowe kabeh tunggak. Jatane ngoten guru kula sak menirun nek ngekeki pembekalan. Kula pas kula nyekel ini jenengan iki kula tunggak kabeh. Gagake namung kula tak. Nek ora ngono ya drecek kok. Sepuntene lho iki. Kula terus nek Bapak. Ya terus kaitane kalih pentingnya ilmu karo bondo gitu. Derajat ilmu karo bondo niku masalah niku. Kula lan panjenengan iki paham apa kok wong seneng bondo karo ilmu niku. Rata-rata wong kan seneng duit. Pahamane penting duit padahal nek ngapunten. Nek jenengan niku duwite akeh, niku memang ngapunten ning donya uripe penak. Tapi nek jenengan ilmune oke, besok ning akhirat penak. Mergo akhirat itu mesti tidak akan lepas dari ilmu. Wong sing seneng akhirat mergo ndek ilmu. Al ilmu yuraghibun nasafil. Ilmu sing dadekno seneng akhirat. Wong sing seneng kados kiai-kiai nyapa kok dadi kiai. Mergo biyen mondok. Nek sing ra mondok yo aja pengin dadi orang. Sing ngopen-ngopeni pondok pesantren iki hubungane kan akhir. Niki mesti gadake. Tapi nek ilmu kanggo nata akhirate, nek bondo kanggo nata dunyane, munggo jenengan mening pundi sukses dunyane karo sukses akhirat. Mergo sebab iki penting. Karo-karone. Ya bener karo-karone. Tapi kon loro kan ra iso gawe yae ilmu karo bondo jare kaya madu duwe bojo loro. Bojo loro kon seneng karo ya napa saged to misale duwe bojo loro mbok rek karo mbok enom. Mosok cintane kon padha napa saged? Mboten. Ya ora iso sing tuwek wis kaya ngono kok. Lah ngaji ngarepe wong tuwek ndredeg ya ora biasa. Ya aja nek sing enom nang kene ya rada ser-ser. Nggih, Mbak. Lah nek kok ora apa-apa, Mbak, enggak ada masalah bagi itu. Sallallahu alaihi wasallam. Kula awake dhewe niki supaya awake dhewe niki akhirat itu moto aja tinggane golek. Jawabanipun Ibnu Abbas. Enten napa kok ngarani ilmu luwih utama tinimbang
alasannya itu kan jenengan saged waos dengan kitab Tambihul Ghafilin itu enten gadah to nggih jenengan kitab Tambihul Ghafilin gadah mungkin nek langsung jenengan buka bab Fadlul Ilmi itu enten niku alasan pertama nopo li'annal ilma mirasul anbiya wal mala mirasul farahan. Alasan ilmu niku warisane nabi, nek bondo warisane Firaun. Agak keren iki nggih. Ilmu warisane nabi, nek bondo warisane mungguh jenengan meninggi warisane nabi karo warisane Firaun. Mening menjawab. Mending warisane nabi. Pertanyaane ngene, padha metune golek ilmu karo golek duit enteng iki. Lah nek jenengan mending warisane nabi, berarti padha metune tetep semangat golek ilmu timbang golek. Tapi kenyataannya nek dijak golek duit ngantuk-ngantuk ya melek. Kesel-kesel yo maras matun ning sawah ngene boyo umat budal ora yo panggah budal. Alasane butuh, tapi nek dijak ngaji kok alasane. Piye lho? Ilmu warisane bondo warisane aneh. Jenengane kali raja Firaun ra seneng, tapi kalau warisane kok seneng. Kali Kanjeng Nabi seneng ngomongnya, tapi kalau warisannya kok ora. Unik nggak betul? Bu, wong kuwi nek seneng karo wonge, mesti seneng apa-apa nek. Lho wong kuwi nek seneng wis to karo apa-apane ya seneng. Wong nek ora seneng karo apa-apane ya ora. Ora mesti apa? Ngeyel gak suka. Saya nengkel ring aku kok sampean. Muni nggih ngene aku lho. Baru mesti nggih. Ya wis ra apa-apa. Saya pendapat beda ki ra apa-apa. Seneng ilmune ora seneng duwite. Oh, seneng ilmune ora seneng duwite. Maknanya bukan kok berarti duit ra penting. Kata-kata afdol niku padha pentinge tapi luwe penting ngoten lho. Nah, wae dhewe ning dunya misalnya nanti bondo yo mumet. Sampeyan misalnya utang oke, tapi budal ngaji yo aras. Mergo mumet. Mau sampeyan budal ngaji rene yo sangu kene kotak liwat yo. Nek kotak yo ngene. Boten ya kami gengsi ora kaya sampeyan. Acara titik kotak, acara titik salah paham ya enten apa ilmu luwe penting daripada mergo ilmu warisane nek bondo warisane. Alasan kedua li'annal ilma yu'tihi man yu'tillahu man yuhib wal ilma yu'ti man ahabbahu wa man yuhibbu. Alasan kedua ilmu niku saking apike saking pentinge namung diparingaken dumateng tiyang-tiyang sing dicintai kalih Gusti Allah. Lah nek bondo mergo barang biasa sing dicintai ya diparingi man ahabba. Man yuhibbu sing boten man la yuhibbu sing boten dicintai ki diparingi. Bahkan nek maringi luwih akeh timbang sing dicintai. Mulane jenengan nek ingin ngerti sinten tiyang sing dicintai Allah, ciri-cirine ahli ilmu. Mergo ilmu niki barang khusus, mesti dikekne wong sing khusus, hanya yang tercinta. Halo. Bu. Jenengan nek duwe jodoh mentok siji. Rawuh niku lho. Niku jenengan paringne sing jenengan cintai. Iki diwene putrane kok diwene bojo
Ini namung enek daging siji. Nggih, jenengan simpen iku jenengan paringe bojone apa putrane? Putrane. Masalahnya napa? Lebih cinta putrane daripada lho ora. Lho gini, misalnya kok diinggahne ternyata jenengan boten enten bapak imam dibuka kok enek iwak di tangan tidak melawan bojone. Terus jogone langsung jenengan ibu buka iwak enek jenengan nesu apa boten. Terus sing jenengan jadikan tersangka sapa? Pak itu celuk. Ngapa lho Bu? Rene, enek apa jan? Wis to. Iki meng kucing rene sing mlebu ngono. Kok enek daging ning gone kene tak inggane tak dua anake. Ape tak buka tak keno anak kok daging rene iki sing mangan sop. Kucing yo ora. Tikus ora enek omae. Bapak jawab sepurane gua kurang ngerti mentang gula kok piye jawab sampean. Oh wek kacet kok. Jawabane wong iwak kanggo anake kok bapak ra gelem ngalak karo anak budi seneng. Nek tempe ngono lah los. Tempe. Iki ayam. Dikane ilmu ge ngoten karo Gusti Allah. Ilmu niku khusus. Mula wong sing gelem ngaji ya wong khusus-khusus. Mula setiap kitab-kitab niku nggih aku tenan ya. Pembukaan mesti ana hadis mayyuridillahu bi khairan yufaqihu fid. Niku mayyuridillahu bi khairan yufaqihu fid. Sinten sing dikersane Allah dados tiyang sae, mesti cirine dipahamne masalah agama. Lha nek jenengan ngapunten, putra jenengan kok jenengan pondokne mriki tengah ulu jenengan pondok berarti jenengan wis sukses dadekno yoga jenengan dados yang sing kersane sae kali Yesus. Jadi jenengan lagi sedaya pengin gadah putra sae. Ciri-cirinya pokoknya anggap bocah seneng ngaji, seneng golek ilmu, berarti niku yang sing dikersane Allah. Solikin iki lho, solikin. Sinten iki? Jangan setekor bisa itu dia mau bilang dari Mas Soli tambah apa Bu? Solikin lu ngapun nenek wong hebat iku ora kok nenek anak hebat iku ora sebab anake sebab wong tuane. Wong tuane. Lah nek anak biyen cilik boten ngertos. Mergo wong tuane pengin duwe anak apik terus dipondok. Nah, saat ngomong misalnya kula biyen boten mondok, nah wong kula iki bocah tegoro pinggir laras kaya kula iki tak. Ngono iki cak nom-nom bentuk yo pirang-pirang kali kula alah ya. Hei, mergo ning pondok diselametne, dereng nate ngertos rupane hae piye yo ora ro, pacaran yo ora tau. Lah pacaran yo santri biyen dipandang sebelah mata. Benten santri-santri iki biyen iku mulih iku nggih wis klambine elek sareng elek karo mikul beras. Padahal nek mboten mulih yo ora ada, ora enek kaya wong tuwa saiki dikirimi ra enek. Orang mulih dianggap yo tamriku yo wis penak enek sing lima padahal yo boten. Mulih biyen iki beras diadeki iku lho, terigu niku lho terigu kantong terigu segitiga. Napa niku Pak Yai? Gitu nek jenengan iki sami. Kantong terigu niku dipikul ngeten iki. Lungguh niku sing nakoki yo ora enek ndek pipis. Wong golek ilmu karo golek bondo iki sing nyalah beda. Nek iki lho lek mondok ngono elek. Nek iki lho lek mondok kaget mondok. Sale ape nek iki lho lek ngelamar polisi. Sing takok iki lho wis pegel wis ngremehne. Mandang cah pondok iki koyo ya Allah sebelah mata.
golek ilmu. Tapi nek misalnya apa nek dulek dadi teng Jepang, nek Jepang lewat suka-suka le yo ngono. Nek mondok mandek. Lu niku kadang susahne ya Allah golek ilmu jangan dikira mau golek ilmu mergo napa rata-rata tiyang memandang ilmu itu kaya-kaya nggih wong duwe ilmu niku ngapunten apa meneh cah santri-santri salam dipandang kaya-kaya urip iki rekoso kaya-kaya urip iki rapet sampai le niku besok nek mondok saya besok terus kerja apa niku dadi apa mangan iya kok dadi apa ya tetep dadi wong mangan apa ya mangan sego beras pun kula terus nih Bapak Ibu ingkang dimulyakaken Allah Subhanahu wa taala dan terusipun alasan sing nomor 3 alasan nomor 2 tentang hebatnya ilmu niki bondo niku li'anna sahibul mal yus'alu an dirhamin aina iktasabahu wa aina anfaqahu tapi nek kapan luar ilmu sahibu wong sing duwe ilmu niku dihadisin kelawan saomongan yurfa'u darajat diangkat turfa'u darajat diangkat derajat enten wong nek bondone akeh ngapunten setiap sak dirham misalnya sak rupiah lah 1000 lah besok tengah akhirat bakal ditakoki karo Gusti Allah kowe nek golek saka ndi terus mbok apa wong sing bondone akeh wong nek nunjuk bondone akeh besok tengah akhirat niku berat Pak mergo ditakokne karo Gusti Allah golekmu saka endi terus mbok jadi wong iso main api-api itu pertanyaannya ya betul mama kau api padahal gaji murah sepiro iki kok mobilnya sing kirang-kirang ya bisa ditakoki iki mobilmu kok lan besok tuh sing paling enak niku wong melarat aman Pak tane sing ditakoki mulane enek istilah nek kapan sugih penak ning donya tapi abot teng akhirat nek melarat abot teng donya penak besok teng akhirat melarat niku abot teng donya tapi menakne akhirat itu nek sugih penak donyane tapi abot akhirat jenengan milih di penak dhisik napa penak keri penak terus itu nek ilmu Bapak Ibu nek ilmu niku setiap saomongan sing disampaikne sebab sing disampaikne kalimat sing disampaikne niku besok sebab ilmu nih diugane derajate kalih Gusti nek ilmu sing dhuwur luwih akeh ilmune besok derajate luwih dhuwur di hadapan Allah Subhanahu wa taala nek bondo saking niki munggo jenengan melingkuhi saking penjelasan kula niki lho pun kula jelasne beberapa alasan munggo jenengan sakniki memahami memandang bondo karo ilmu munggo jenengan mening pundi lho ngono lho sing banter sedaya nggih pake mening pundi berarti jenengan iki sulak karo sing ilmu karo duwe bondo jenengan nek ro wong pinter karo wong sugih usulan pundi Pak wong ning sakniki iki ngapunten rapat-rapat iki wong pinter kalah karo wong sugih nggih bener nek wong sugih ngomong jane ora pinter iki omongane niku rata-rata tinggi mergo sing ngomong wong kiai kok melarat aku dan bayi sampai bayi kakek nanti komen bayi kakek terus le nek neng omah ekonomimu dipotong aku ora kok marai kowe iki seneng donya tapi berjuang zaman akhir kuwi ilmumu iso ditampa mergo sugih mulih
Mergo masyarakat sakniki niki sing didelok ora namung pintere. Jadi nenek kiai sugih, gitu. Kiai sugih iki nek nyampe nang ilmu kuwi jamaah yo nggih-nggih, mergo kiai ini nek kiai ini melarat, Allah jamaah yo ngomong ae. Monggo sedaya jamaah sing istiqomah wis tok uripmu penak ya jamaah kono diurip anget ngono niku. Nggih. Kon kula terus niki. Jam pinten Mas kula iki sampeyan? Ngeten mawon nggih, iki kan kathah kiai. Mungkin kula rambut kersane ditambahi tak kiai ini kecil-kecil nggih. Kalau kiai kecil-kecil jenengan kali ini. Mboten. Niki napa niki? Iki ilmu atau bodoh iki? Jenengan mboten usah niki, jenengan kan disuguh ilmu. Gitu. Nek kene disuguh mending pundi? Sallallahu Muhammad. Kula terus. Ngenten malih alasan terakhir mungkin kula tak ganti menjelaskan tentang syariat. Alasan terakhir enten nopo kok luwih hebat ilmu daripada bondo. Nek kapan bondo niku wa anta tahrusu. Nek kapan ilmu al ilmu yahrusuka niku bedane. Wong kuwi nek duwe bondo justru wonge sing jaga bondone. Tapi nek duwe ilmu sing jaga wonge. Wong kuwi nek bondone akeh, uripe rayem mergo dikilangan, akhire jaga bondo. Misale bar panen duwe gabah suwidak sak ning jaba durung dilebokne. Kira-kira turu karo bojone atau turu karo gadahe? Kira-kira lho. Gadahe mergo bojone sing nyolong sapa wis kaya ngono rupane. Aman. Bojone turu jaba ora dibaturi, tapi nek gadahe ning jaba jadi sedalu kademen mergo jaga bondo, wedi nek bondone dicolong. Beda teko wae bondone teko nek. Jenengan boten kiri nggih. Mergo jenengan disuguh napa? Alhamdulillah cek luwih meneh. Alhamdulillah. Aman Pak Yai. Tapi nek jenengan duwe ilmu dijogo karo ilmune. Mergo ilmu niku nek wis masuk teng akal, berarti wong sing duwe ilmu akhire ya bisa dibalu bilal huda wa yaruddu anir rodat. Wong nek kapan duwe ilmu sebab ilmune dibutuhne. Iki sing meneng, iki sing apik, iki elek aja dinyanyi. Lho, akhire urip niku napa? Tumoto mergo sing jaga ilmu. Halo. Kula ringkes ning ngene. Inten bae iki sing ngene kalau sampe cicing. Liwat. Purun asline ngoten niku boten sak ditawari kok langsung cek klinik ngono. Nek ditawari yo mboten. Modele santri kiai lho kiai modele ngoten niku. Monggo ya. Coba nek sing rada ndlocok kaya kula nek matur suwun aku yo ngono. Sallallahu Muhammad. Kula terus. Jadi nek panjenengan niku gadah ilmu dijaga kene nikmat niku sedaya nikmat iku dikelompokne kalih. Enek nikmat jenenge kharisun, enek nikmat jenenge mahrus. Iling-iling nggih. Ben penak jenenge lek kharis karo lek nikmat iku sedaya kuwi nek dikelompokne dadi kalih jenenge lek kharis, nomor kalih lek apa nggih? Kharis niku nikmat sing tugase menjaga, iku jenenge kharis. Makhrus niku nikmat sing dijaga. Nikmat itu kali nikmat kharis itu setunggal akal. Akal niki kula jenengan
Saliyane akal iki jenenge makhluk. Saliyane akal jenenge makhluk. Contoh, mripat niki jenenge kharis napa makhluk? Mripat niki kharis napa makhluk? Akal kharis, mripat. Mripat iki apik orane kare akale. Nek akale sebagai penjaga niki fungsi, mripate ya apik. Nek dudu bojone ya ora disawang, ora ya dudu bojone, akale muni haram, dudu mahrame, ngono. Nggih lah. Tapi nek kapan penjagane niki kharis niki gak fungsi. Kharis sing jaga turu ya mripate yo. Roh wong ayu yo. Halo. Pak, dengan roh wong ayu ini kira-kira mripate ya isih seneng nyawang apa ora? Seneng. Dan terus karise ning ndi? Mula cara ilmu niki dienggo pejabat-pejabat aman kabeh. Selama nikmat kharis roh akal iso jaga, duwe iki ora jatahe oke kaya napa. Nggih mboten mendhet. Mboten mendhet nyapa? Akale muni aja. Aja. Iku dudu duwitmu. Sakmono kae mbok tampa besok ning akhirat tanggungane akale boten lan. Sahabat Abu Bakar masyaallah, sahabat Abu Bakar nanti ayai Abu Bakar itu, sahabat Bakar itu kan setiap badedahan itu tanglet iki halal apa haram. Tanglet dengan KTP. Setiap badedahan itu tanglet iki halal apa? Nah, jadi kan orang iki enak apa? Pertanyaannya orang halal haram, iki enak apa? Pokoknya enak halal atau haram tak penting, sing penting. Aku ya rada error ini. Suatu saat sahabat Abu Bakar niku lali mergo poso buka. Langsung didahar kados ngeten iki. Halal apa haram iki ya? Sugune ya kan dijajal praktek. Boten tangkep iki langsung. Pas ngene iling terus tanglet tuh iki menghalal perkara iki sampean kondi jawab ngapunten sahabat Bakar kula iki lewat daerah desa Akro daerah desa yang desa niku wonten sing lara bisa mergo kula celak jenengan kula pinter nambani pinter nyuwun njuk suwuh akhirnya kula suwuh jadi wong desa bar disuwuh kan wong desa kan mesti kan gambane apa-apa daya kok desa penak yai mesti galane oke daya kok wong kota repot jagong kok ora gowo motor ngapunten teman-teman nyindir sangat motor tadi kita guyon Pak. Nah, barang ngerti ya baik kula niku jane mboten ngerti mergo dinggep ngerti akhirnya kula suwuh. Dadi ngapunten ora iso niku dinggep akhirnya disuwuh. Nah, saking niku sahabat Abu Bakar itu berarti pasti dari itu ya baik mboten kersa. Mergo iki hasil nakusi. Ora iso niku maca. Akhirnya sing saiki niku sing kabeh mlebu ditok-tok ditok, buatan sakit ditoknya terus enak saya paling sarang ngapunten sahabat Bakar nek jenengan ngunjungi proyek sing kata yo beli sampai metu sakliane sing siji ki melok metu kabeh sampai gumun kok sampai ngotene jenengan jawaban kula niku iling dawuh Kanjeng Nabi kullu lahmin nabata minal haram fanar aulad iling dawuh Kanjeng Nabi mergo fungsine akal iki karise tenan. Kula eling dari Kanjeng Nabi setiap daging sing mlebu cukul saka perkara haram daging besok berhak ning neraka. Kula wedi kok misale gara-gara ngetokne iki nyawaku metu, aku luwih ikhlas nyawaku metu daripada sakit nganggon ning wetenge. Halo. Jenengan nggih mboten?
Nggih. Bu, iki misale namung misale iki yo boten mungkin namung nggih contoh mawon. Misale bojo jenengan misale urun tokel tembus 4 urun tokel tembus oleh duit 30 juta maksud alhamdulillah nggih oleh rezeki kondi lho Mas oke itu tembus 30 jenengan tampil apa mboten ini namung burung tahu ya ini namung orang kenapa mau ngatur to nggih misale duit 30 hasil token jenengan tampil apa gak Mas buat rono obong duit haram berkorene gak Mas buat obong mau apa alhamdulillah Mas kena tutup ali-ali bilang kira-kira ikut ditampol apa diobok boleh tenggene hiyang lho napa piye karena ada tulisan salam tenggene hiyang kan pengadatane wong wedok zaman salafiyah tidak karena arrojulu yakhruju min manzili nalikane nek wong lanang iku metu saka omahe ape duwe pesen iya ta bakasal haram fa inna nasbir ala juwalan nasbir ala nar menika wong wedok jos Mas jenengan mungkin yang bergambar kados duit Mas pesan kula ojo sampai sing haram Mas golek sing halalan oke alhamdulillah ora oleh rapopo Mas kula niku luwih sabar luwih kuat luwih ora enek sing dipangan sing halal daripada waret karo perkara haram kula mboten kuat Mas besok jenengan jegore ten neraka kula mboten kuat luwih becik luwih ning donya daripada waret perkara haram besok mlebu swarga kula mboten kuat Mas jos ora tiyang wedok mriki ngoten nggih silangan medal pesene ngoten Mas ojo sampai mulai nek oleh duit haram ra penting sing penting gowo urung metu yo wedi mulih tenan akhire kepaksa enek motor enek kuncine mergo wedi bojone dicolong Pak kula kadang kula ndelok enek wong lanang kok nyolong mergo wedi karo bojone nek mulih ra gowo iki sing salah sapa salah Muhammad paham ya berarti nopo ilmu itu penting dalam rangka kanggo mewarnai akal sebagai penjaga urip kula jenengan sehingga urip kula jenengan selamat mergo napa dijaga karo ilmu sing wis manggon ning gone selamat ning sawah kok kaya motor repote salat yo ora ditinggal ilmune ngelingne ayo salat sesuk terus nenek ngono dan nek kapan ilmune ora enek yo mumpung karek sate disampaikan sisan kok karek 5 mundur kok yo ditinggal akhirnya disengkane ngasare enten apa mboten kami yo teko guyu wae oke salam Muhammad kula terus saiki kula pondok pesantren mergo niku unik mergo khusus sing mlebu ning pondok ya wong sing unik wong sing khusus mergo sing digoleki barang unik barang apik lah ten pondok itu sing diajarne kan ilmu syariat tenggene kitab Kifayatul Azkiyah Bamin wasaya titisi termasuk wasiat sing nomor 9 ilmu syariat itu nopo waya al-ulum as-salas jadi teng pondok itu sing dipelajari ilmu syariat itu ilmu telu siji ilmu yusofikul akidah nomor kali ilmu yusofikul ibadah nomor 3 ilmu yusriful qalbah boleh niku ilmu syariat lho nek orang ngaji ilmu syariat telu niku ya mboten bakal hasil ilmu syariat itu setunggal bapak ibu ilmu sing kanggo beneri akidah niku syariat
sing dibakas akidah. Nomor kalih ilmu sing kanggo beneri ibadahe. Golek ilmu ngaji supaya ibadahe bener. Nomor 3 ilmu sing kanggo nata bagusi atine. Ben dadi wong sing atine apik, akhire golek ilmu jenenge ilmu syar'i. Ilmu niku nggih enten sing ilmu duniawiyah, bahasa Inggris, IPA apa nggih, tapi niku mboten kanggo beneri akidah. Mboten nggo beneri ibadah, mboten nggo beneri akhlak. Kalau nek wong ahli bahasa Inggris, ahli matematika, randeng ilmu syariat, ngapunten akidah yo mbuh, ibadah yo muni mbuh. Bareng-bareng muni mbuh. Balene muni napa? Wong iki pinter kaya apa fisika, bahasa Inggris, tapi ra tau ngaji syariat, akidah yo, ibadah yo, akhlak yo. Apa ae yo. Mulane pinter ora dibarengi syariat, malah piyambake cilaka sebab ilmune. Ilmu sing nyelamet namung innama yakhshallaha min ibadihi. Namun niku. Ilmu sing nyelamet sing ilmu niku enten rasa khusyuk, enten rasa wedi ning gone Gusti Allah. Iku ilmu sing nyelamet. Ilmu kok gak nunggone rasa wedi, ora bakal selamat, malah wong bahaya sebab ilmune. Halo. Wong sing ning penjara ki rata-rata wong goblok, wong pinter. Kok ngatur-ngatur. Napa enten tukang ngarit di penjara? Justru wong sing pinter kok di penjara mergo napa? Dhewe pinter tapi sekurangnya khosyah wedine ra enek. Mula besok ning gone swarga niku sing mlebu swarga